Monggo, Bu. Mendhet pesenan nggih. Oh, nggih. 3 kan? Iya. Anu nggih acara napa, Mbak? Anu, Bu? Oh, sunatan. Niki kalau betoni pisone ben dipotong piyambak mangke. Nggih. Niki saduse 3 dasa dadose 9 dasa. Nggih. Iki bonus roti manis, Bu, monggo mendhet setunggal. Oh, nggih. Sisil 10.000. Oh, nggih. Niki enten coklat, stroberi, sosis, kalih mocha. Mocha niki nggih, klebetaken niki. Ini kondure. Sing sunat wayah napa, Bu? Oh, nggih. Munggah matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami.